Pagulungan mbak sembah pangabekti kula kunjuk Raden Seta ora panggih para kawan Pedro ndak tampa pangestu tumara gadi tanpa lomo piye kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula kamesti masemengko pengawak bojo sigra kang mawa gita semunipun gendong wigati kaliyan kula cumadeng dawuh Raden ya dene diwasa beneran dari palungguan iki aku manggihake lawan kowe Pedro lan mestine sing jenenge repat para kawan catur Semar Gareng Pedro lawan Bagong ranate ginggang saritma nggih leres Basir aku kepengin njaluk tulung karo bapakmu Semar mergo ana kawulaku ing Wirata sing di mangsa karo Bathara Kala bapakmu nang endi Ripalungguan samake nderekaken para momongan kula Pandhawa teteki brata wonten ing pinggiring Kali Gangga. Sarane wong luhung petak lopo kurang kuling. Lima salat miko yen watono kudu manis palakan syukur bagi sewiyen pancen kaya aku mau itu loro gawe sepisan aku lek bapakmu loro aku diutus dening Diwaji Wirata supaya amboyongi lawan para Pandhawa kundur marang kraton Wirata larapno lakuku men enggak ketemu lawan bapakku lan ngomong Pandhawa
Pepining kali kanggo papan ingkang den percaya dening para menungsa kinarya sesuci diri ngebur akeh ngemala lan dosa papan sepi sampun yekti yaktine Prabowo tentrem awit kaperdalan para Pandhawa ingkang peteki brata ing kono. Sribunta Dewa Dewi Drupadi kadang panenggak Pandhawa sang Werkudara. Raden Arjuna miwah satriya kembar Nakula Sadewa kastingal tigen mugeng lan manteng kang dadi panestine. Saya banter dengan dadi dikirik awit sinurung donga pangesti saking panenge tanah Jawi sang pamon sejati nggih Kyai Semar Badranaya bocah saka agunging Subrata satemah wedaya baik tumorot saka langit nganti kaya lintang alian panunggi pangidhoan tali sandang Kakara Darma lagi ngomong banget lagi sadar wae sopanto wahyuning Allah ya gemilah mangulah ngelmu bangke